Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban ingkang bekja rahayu ingkang bahagia. Gusti Yesus anggenipun makarya saksampunipun medhak saking redi sesarengan para murid dalem kados-kados langsung gaspol. Boten mawi babibu ropat repet utawi perencanaan sing werna-werna sing ngentekke dhuwit akeh, Gusti langsung tancap gas. Dinten menika Injil nyariosaken Gusti marasaken abdinipun Penatus injih punggawaning serdadu Romawi lan mara sepuhipun Simon Petrus menika mratelakaken bilih rawuh dalem Gusti asung berkah kawilujengan kasarasan dumateng sinten kemawon ingkang nyuwun kanthi kapitadosan. Penatus jejering tiyang asing wonten ing bangsa Yahudi ning pranyata ya digatosaken dening Gusti. Gusti boten namung mligi kangge umat Yahudi keturunane Israel, ninggih kangge sinten kemawon. Menika dados pratandha bilih kawilujengan dalem Gusti tinarbuka boten namung kagem tiang-tiang Yahudi. Menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem ing jaman sakmenika ingkang bangun paguyuban wonten ing pasamuan suci. Kadangkala wonten saperangan umat umpaminipun anggenipun migunakaken dana sosial paroki, mbuh kuwi dan pamis, dana pendidikan, dana kesehatan, pangrukti loyo utawi dana APP, menika mligi namung kagem umat Katolik. Wonten saperangan sing boten setuju utawi sarujuk yen dana-dana sosial menika kangge tiang-tiang sanes. Padahal tujuanipun paroki utawi pasaman suci mengalokasikan utawi nglempakaken dono-dono sosial. Menika tujuanipun kan kangge tiang-tiang sing keserakat ingkang kalebet KLMTD, kecil, lemah, miskin, tersingkir lan difabel. Boten mawang agamane apa, boten mawang partene apa, boten mawang golongane apa lan sanes-sanesipun, sing penting tumraping pasaman suci sing kalebet KLMTD. Awit menapa Gusti Yesus piyambak sampun paring tulodo bilih kawilujengan dalem boten namung mligi eksklusif kangge tiang-tiang Yahudi, masyarakat Yahudi, ning ya kanggo sapa wae sing nyuwun kanthi kapitadosan. Nah, Penatus saged dados contoh tumraping kula panjenengan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 8 ayat gangsal ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus mlebet ing kutha Kapernaum lan ana penatus sowan ing ngarsane ngaturake panyuwunan. Unjuke, "Gusti, rencang kula lumpuh ngleleh wonten ing griya, sakit sanget." Pangandika dalem Gusti, "Aku dak teka marasake." Nanging penatus matur, "Gusti, estunipun kula boten pantes dipun rawuhi wonten ing pondok kula. Kula aturi ngandika sak tembung kemawon, rencang kula temtu badhe waras. Awit kula menika ugi tiyang ingkang kabawah kaprentah lan ngerehaken prajurit. Menawi wonten ingkang kula criyosi, mangkata injih lajeng mangkat. Sanesipun mrenea injih lajeng mriki. Menawi kula criyosi, iki lakonana, injih lajeng dipun lampahi." Midhanget atur mangkono mau, Gusti Yesus éram ing penggalih banjur ngandika marang sing padha ndherekake, "Aku kandha sakbenere ana ing Israel durung tau aku mrangguli pengandel sing samono gedene, nanging aku kandha marang kowe akeh sing bakal teka saka wetan lan kulon lan padha nderek kembul bojana karo Bapa Abraham, Iskak lan Yakub ana ing kratoning swarga. Nanging putra-putraning kraton bakal dibuang metu ing pepeteng. Ing kono bakal ana tangis lan keroting untu." Gusti nuli ngandika marang penatus mau, "Wis mundura, kelakona miturut pengandelmu." Lan ing titi wanci iku abdine waras. Nalika Gusti Yesus rawuh ing omahe Simon Petrus, ibune maratuwa lagi lara panas ana ing paturane. Tangane nuli diasta Gusti lan panase saknalika sirep. Sing lara nuli tangi lan ngladosi Gusti. Nanging bareng wus sore, wong-wong sing kasurupan padha disowanake, ngagem sabda sak tembung, roh-roh mau ditundung lan kabeh sing lara padha diwarasake. Mangkono kaleksanane wewecane Nabi Isaias, kabeh kasekengan kita dipundhut lan lelara kita disanggi. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekap ruwa ngetingalake kados pundi Gusti Yesus estu mujudake paguyubaning masyarakat sing begja rahayu, tiyang ingkang betahaken pitulungan, ora mawang sapa kuwi langsung ditulung dening Gusti. Lan Gusti kersa mriksani kapitadosanipun tiang-tiang kala wau. Injih penatus temtu kemawon injih mara sepuhipun Simon Petrus sing rikala Gusti rawuh ngleleh wonten ing peturon merga lara panas. Lan saksampunipun sehat, ibu mara sepuhipun Simon Petrus lajeng ngladosi. Nah menika nggih saged dados inspirasi tumraping kula panjenengan. Yen awake dhewe pinaringan sehat wonten ing gesang menika utawi nggih mumpung isih sehat, monggo kanugrahan menika kula panjenengan pigunakake kanggo ngladosi. Nggih ingkang sepisanan ngladosi Gusti, ingkang kaping kalih nggih ngladosi sesami wiwit wonten ing brayate awake dhewe, wonten ing lingkungan menapa dene wonten ing masyarakat. Awit menapa wonten ing pungkasaning Injil kala wau tumrap kula estu paring pitedah kabeh kasekengan kita dipundhut lan lelara kita disanggi. Gusti piyambak kersa ngluwari awake dhewe saka kasekengan lan nyangga sedaya penyakit sesakit kula panjenengan. Mila wis sak lumrahe awake dhewe tansah bersyukur
ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti awit bagas waras sehat sing kula panjenengan tampi ampun ngantos mung dipigunakake kanggo layah-layah kepenak, ora gelem peduli marang liyan sing mbok menawa butuh pitulungan. Mirungganipun nggih anggenipun bangun paguyuban murid-murid dalem sing begja rahayu. Nek kabeh warganing pasamuan menika obah, mesti ya bakal ana owah-owahan, mesti ya bakal owah. Umpamane kemawon yen wonten jadwal kur, kerja bakti, menika lak sesanggan sing kudu awake dhewe sangga bareng-bareng. Nek kabeh do rawuh, do nyengkuyung, do cawe-cawe mesti lak gumregah, mesti lak meriah, lan temtu wohipun nggih adamel bungah. Ning nek wonten acara-acara sing dadi tanggung jawabe awake dhewe jejering paguyubaning umat, ora ana sing gelem cawe-cawe utawa sing cawe-cawe ya mung kuwi-kuwi wae. Nah, menika temtu adamel gesang sesarengan boten ngremenake. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.